terpilih ada Nyidam Pentol. Mainkan. Sugeng dalu Bapak. Bapaknya nggak apa-apa ya Pak. Lali aku. Aku penasaran apa ya tenan kowe dodolan jajan. Kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan. Mas kuwi pancen bener Mas. Tapi mung kari siji jenenge Jembleng. Jembleng
wani dodol untuk aku udang jemblem Jemblem sing endi Mas jemblem sing kuwi dik sing kuwi ngendi mosok ra ngerti dik pancen ra ngerti mbok yo aja bingung yo jemblem sing mbok